tuliti ndak haji. Oh dadi kuwi engko kowe gati, mbok menawi ngaten ya nek ngono ya aku manut nang. Atenan manut daftar ke haji. Sing wedok nyi bengi arek turu rembugan karo sing lanang, nopo mak e. Ah nggih nggih awake ketimbalan haji kok wis tuwa. nek sampeyan upo masuk angin kula ya wis ora kuwasa sok bali -e, nek kula sing masuk angin panjenengan ya wis ora kuwasa ngupakara. Ha iya iya makne piye yo. Mbok ngeten mawon. Upamane iem sing cok ngupeni awake dhewe nika dikon melu kaji. Oh ya wis nek ngono aku ya mathuk engko tak omong karo anake lanang. Nah, ha terus anak lanang dhe iki aku srembukan karo makmu. Kadang wis tuwa makmu ya wis tuwa, engko apa-apa salah siji kok ora iso Merantasi, aku usul supaya iam ke dunggah ke, kira-kira gue gelam ragati pura. Anak bapak kesana pun katanya, gimau enggak? Iam padepun dawindara, emang ke gelam ragatanya. Melarat randia opo-opo isom gah kaji. Ini, iam ini Ya, nah ini mergok oleh timbalan jangkau gusti. Ini, asing suguh blegedu, jering kantel nek pon kajike muni aku wis yes mikir mengono-ngono ya nggih napa mboten nek ana tanggane sing teko ngomong gawe sawah kana karo didul njaluk wira ngene ngono kuwi ah niki pancen wong patongane arek ndak-ndakke donya padahal sing jenenge bondo mbok kok nek mudhar ora gowo nggih napa mboten nggih napa ayo sing mati nggowo bondo sapa ora Ambon motor api kaya apa modar ora gawa. Ngono kok ora kaji malah mengundak-undake bondo, alah Jon, Jon. Dadi nek wis kewajiban iki ya kudu ditindakake merga niku dawuhe Gusti Allah. Mila saking menika kula panjenengan ngajak takjak monggo sing durung nindakake ibadah aji dunde penuhun maring Allah. Kulo niki tahu dengan dikani tiang sepuh rin. Nek di penuhun kaji kuwi teko diajak kake moco selawat Ibrahimiyah kaya nah, pendak lebar magrib ke pengpitu pitu apa peng Saat Ibrahimiyah selas ini diwocok nang takhiat akhir kan lho kan. Ya. Ini kan diwocok peng pitu peng pendak lebar magrib niku insya Allah. Ini ku nek dikersaknya Allah ditimbali gak kaji kang jen dadi lantarane mboten ngertos kok niku. Wong kula piambak niki saking kepingine kaji niku ya susah kok. Akarang kula niki sawah nggih gadah, wong diparingi sawah kali tiang sepuh niku tak dege omah karo tak gawe pondok mpun entek. Wis randhe sawah, tegal ora duwe. Monggo nyambut gawe ora, dadi pegawe ora. Gaweane mung teko turu kelonan. Masa Allah. Kulah ini sampai anaknya pun pituhi. Ruhi sokaji kan. Wah susah pol. Ini kulah terakhir ini pun. Dan Allah. Kanti ngata-ngatakan mau selawat. Alhamdulillah. Gusti Allah nimbali. Kulah sakit ini ibadah aji Lantaran kulah bacaan mempengliknya wun. Kulo niku nganti lek ndonga karo Gusti Allah ki rada rodokwa, kuat rada nenen Ya Allah Gusti, Mbah Buyut kulo kaji. Mbah kulo kaji. Napa kulo mboten badhe panjenengan timbali ibadah haji. Niku kulo lek ndonga karo Gusti Allah kuwanenen. Ning alhamdulillah Gusti Allah ngersakaken kulo pertama ditimbali ibadah haji ni tahun 2003. Ah bareng arep ngangkat kaji niku kula golek dukun, Kang. Aku gak arek kaji merdukun. Kok geguyu tenan lho, Kang. Ah kula merdukun. Pertama nang kula Suwani niku dukun rodesepuh. Kula matur Mbah Gai, suwan kula sedayan selaturahim badhe nyuwun pandonga. Insyaallah kula mena taun mengkang badhe dateng badhe nindakaken ibadah haji. lan kula dawuh-dawuh Mbah Kyai. Kyai sing tak suani iki le ngendi nak. Aku nek bab manase arek ora ngandani sampean wong sampean ya tau mbukak kitab manase. Ming aku weling ya nak, Mbah Kyai. Mengko nek sampean tindak ibadah haji, wis tekan tanah suci njur mangsane arek wukuf nang Arafah tanggal songo, Wulanul Hijrah kuwi engko malam tanggal 10 lah sampean wis di Ka'bah Arafah. Kuwi mengko lebar salat subuh, sampean golek ana masjid nami Roh nang Arafah ki masjid siji jenenge Masjid Namirah. Sampean nindakno salat sunat nang Masjid Namirah ki rong rakaat. Engko nek wis sunat rong rakaat, sampean mujahadah maca apa sing sampean tayeng. Engko nek wis donga apa sing sampean. Um, ye, insya Allah insyaallah Mbah Kiai menawi mangke sampun sakniki mugi-mugi kula diparingi pitulung saged nindakaken dawuhipun Mbah. Yo tak dhumake. terus tak takoki. Mbah napa? Niku hikmahin napa nek saged salat sunat nang masjid Namirah nang tanggal 9 Dzulhijjah niku hikmahin napa? Oh ngono nek tanggal 9 Dzulhijah iso salat sunat nong masjid nami roh rong rakaat kuwi mengko bali kaji karo Allah ora bakal didadekake wong melaratmu aku nong ati cocok ya ngono ya cocok iki jukune cocok ne nah, terus kula terus dukun meneh siji urung mantep kula suwan meneh Ketemu dukun, matur, bahagiai, dalam suan, bidan satroim, bingkali baden yun pendungo, kulon yun insya Allah baden inda agen ibadah ajib para milad dalam yun, dawuh-dawuh, saking bahagiai. <tik> Ini kini, sami kali sengkiain kangklo suan. Yone bab malase, aku ada orang andan, disampean nak, uang sampean, ya wis tau, rodok ngerti. Ming asim bahweling, tos pundi mbak. Engkau nak sampaikan ibadah aji, bos rampung leh ibadah aji nak arah balik atau apa aku nak sampaikan tu apa dah? pamit karu gusti Allah, jauh pamit Bali. Tapi nah, pun bah, pamit tile. Mm. Tu apa dah ini bos rampong pamit tile. Orang oleh pamit Bali. etako ya Allah Gusti kula tilik wangsul dhateng Indonesia namung tilik ngono. Ah terus lebare tak takoki. Niku nek to pada pamit tilik nggih maen napa Mbah Kyai. Insyaallah nek le to pada pamit pamit tilik ora pamit bali kuwi engko nong taun liya ditimbali meneh kaji. Ngendikane Mbah Kyai ngoten wah iki cocok. Kowe tama. mau lulas besar sama dengan Rio. terus kulo angen-angen mandang wis entek besar kok. Kok urung teko ya sing dingin dikake Mbah Kyai. <laughs> nenek balik bali kaji ora dadekke wong melarat. Kok ora teko-teko. <laughs> Aku lha niku mandang teka akhir tekan wulan suro Akhir wulan suro nih Gusti Allah paring nopo Sing pertama diparingke kula mobil kula niso ganti anyar. Ah, eh, alhamdulillah. iki berarti dawuhe Mbah Kyai ke bukti ternay. Terus Gusti tak anenahan kok ndak ya ming ya. Sura, sapar, mulut. Ulan mulut, akhir mulut nika alhamdulillah Kalau iso mbangun omah sing tak tambahi tur tingkat. Wah, panjen bener ngendikan Mbah Kyai iso salat nang namirah ki ora Wah niku tambahane sing liyan-liyane kathah ora tak omongke. Ah mandang mesti tambahan warna-warna alhamdulillah. Wekdal niku kula niku anakipun nembe 7 kae niku. Mandang wis cedelo bojo kula manak malih. Terus dadi anake tambah dadi 8. Ya. Niku critane. mandang bar niku kula nyur nangen-angen iki sing dawuhe Mbah Kiai sing siji le tawaf kon apa ta fadae kon pamit tile kok urung tekan-tekan ngene ya. Tahun 2003 kula nindak ibadah haji. Let 10 tahun, Pak. Tahun 2003. Kula ketimbalan dateng Mekah malih. Let 10 tahun. Watu sanggur ibadah to manggen nek tawaf yo, apa nek dong apa jenenge? Nungnami roh ya salat sunat. Ngunek toh padak pamitnya ya pamit tilik. Kok ini kok dijabaitinan toh kak? Tahun 2003 kalau timbali mereka. Toh padak kalau pamit tilik. Alhamdulillah. Wangsir dikira tahun 25. Tahun 25. 2005. niku kok kalian bocok kalau ditimbali ibadah haji. Serampung lebarin. Toh padak pamit tilik meneh Alhamdulillah. Tahun 2009. mlu ngono mengkane. Wae anggere padha kula pamit tilek. Bali tekan omah taun 2015, timbali meneh. Terus ngoten niku. 2015 mriko malih. 2018 mriko malih. 2018 mriko 2022 niku donga arek naji ora oleh mergo ketuan ning kula dijoli. opo Tahun 2024 kulo lebar kaji kula ditimbali umrah. Niku lek umroh sepele lho Kang kula jan ora kelangan duwit cap petel-petelo. Ha wong kula nggih gegok nang omahke ana dayoh teko ngeniku lho. Mbah napa? Kula dipun utus kaliyan Bapak nika, atus matur simbah antuk apa? Simbah menawi diaturi tindak umroh kersa napa mboten, Mbah? Yo gelem ning aja dhewe nek dhewe aku wis tuwa aku wegah. Mbah nek oleh ya karo anak ah pinten Mbah Putra 5. Nek oleh ya aku gelem mangan nek ora ora. Nggih mangke kula tak matur kalian ingkang kengkeng. Ah niku bali matur. Lerong dina dugi malih niku. Priye pikanto Mbah kalian Putra Gangsal anu pikanto Ini ku alhamdulillah tahun rongewura likur ini doang kajin yang batal. oleh ijol umroh ini karo anak limau tak jaka kabe. Hanya tahun tenu likur ini ku nembik. Kula ibadah haji yang kakak ping tiga nipun. Ini ibadah haji ini kudu ono penuh nansing manteng ya. Bila saking menikomong goh. Kita buatan kendat-kendat. Semuanya nyuwun datang Allah. muga moga kita-kita bisa ditimbali nindak ke ibadah haji. Allahumma amin. Ya upamani kok upamani. Kulah sampean hurung bisa setekan situ. Moga-moga anak putu. do bisa ketimbalan ibadah haji. Wangsa ini, ini kaji ini ku. Walah daftar tunggu ini ku dangu sangat. Setelah puluh luru, tahun kan. Ulan iku ingin anin daftar lagi putuk lari kali. Ingkang ageng ini kok umur 14 tahun. Yersing Adin ini ku umur 11 tahun. Ini tak daftar lagi haji. Bareng sampun kalau tak takok ke. Ini oleh porsi tahun Viroh mas. Coba ini mbah tak tila teng komputer. Bareng tila Niki Ini insya Allah makanya porsi ini pun bikantuk tahun kali hewu sekat kali mbah. Masya Allah. ane umure wis suwita ana nggo 32 taun ya munggah haji umur 52 ya stekle-stekle ya ngang ya. Nggih saeoten. saking menika monggo. Awake dan duwe penuwunan karo Allah, muga-muga dikersake Allah ditimbali iso ibadah haji. Kok kepepete. Kula sampeyan wis nyuwun kok urung bisa diijabahi mati niki tetep keringanaken. landratan hisap kita wonten ing akhirat. Nene orangnya nyuwun babar blas jur nanti mati. Aku nggak rada ono ono hisap ya rada abot. Tapi orang kepengen nih ibadah. Aji padahal aji ini kan rukun Islam yang kang nomor gangsa. Gini nomor ten. Tasakim menikomonggo. Kanti wasilah lantaran tasakuranipun Pak Haji Rahmat wonten ing sonten menika muga-muga ingkang rawuh sedaya kakung putri kabeh dados ditimbalana Allah dados bisa nindak